Mbah Hanom. Amin. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga awet ngomong anak putri. Mungkin kan saged derek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Bang, aku sakit. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku sih tahu orang-orang Yang sakit biar Mbak Gareng aja. Kan Mbak Gareng kan nggak soro itu. Mbak kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Gareng kan enggak. ya Mbak Gareng kan muni orang-orang sasi apa lagi muni kareng itu. Aku kok baik kalau lu jangan cara yang macam-macam dong. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Putuku di niken kuwi oleh derek sisa orang sering kuwi zaman isih SD. Tak nonton orang ngandel. Kowe derek anu baik. ya Derek baik wiwit umur piro kelas piro? wit cilik sak cindil kae. Kelas 2 SD. Ora kuwi turunane curut apa dhewe cindil iki lho. Ya sik nil-nil kae kok. Sik kelas 2 SD saiki 2 SMA. Tau derek. Sudah. Ya kowe iki ora ketok sithik batem iki yo nyawapi marang karirmu. Kaya ora salah ya kuwi tetep dereke pahammu. Ya cepet batem tok, yo babagong barang kuwi. Iya, kok Mbak? Lah kuwi adike panom lho, Mbak. Aku ki apa iki aja banget tuan. Emah. Kok emah apa? Ya kan nenek urutane. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu. Kepala Urut Mas. Aja Ya Mas kok. Ya Mas Bayu. Mas Bayu ki mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok kirim Sherlock kok. Terus jam 10 ki lagi kirim Lagi kirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawab piye? Lah jawabanku kan lek kirim Sherlock kan yo mbok ket mau awan gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak ceritane jam 6 sore kan wis tekan kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku budal ngono. Oh, ya kesalahan dia kamu ngangkat bapak kowe lah sing jam berapa? Jam 10. Lah aku wayangan wis bubar lagi digeser. Lah bar jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken pun sowan. Iki pancen wis diatu-atu. Agar nduk Niken dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat, iso rolas. Wah, iki streaming kabeh ta? Iya. Anu le nduk Pak De ora iso mampir rumah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Adirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja boten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Ha iya. Wis kita ini tangga-tangga barang. Bangsamu tagih utang kowe. Jane wis meneh ngomong kabeh kali mangkat iki. Ngenteni anggotane. Bapakmu bisa cewek suka senang. Saya lagi rasa. Iya kayaknya wis risih kok ya. Aku ngono iki. Ya ora apa-apa ta ben tak elani ae. Pertimbangan nom ki seneng lele-lele wong ayu-ayu ora kok sampeyan. Melu balong nganti kowe dari sini apa to? Wes melu terus. Kok apa-apa nesu iki apa ta Lah jane? ya wong budal ora melok disebut. Wes
Karek Mbah Hanom nyaman apa mboten nyaman apa mboten jenengan kalek dieloke kalek anak Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewo. Wong liyane putih karo ireng kok kono coklat kuning dhewe kaya telek. kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menunda sewu, jangan menunda telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina iki mau rong telek kok. Ndak kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gareng malah kaya lele. Kowe Kowe dina rong nelek. Saking kae ya. Nyapa? Kae lho sing ngomong dhewe. Nyapa? Nanti nganggo pempers. Nelek. Ora sak rebuk telek ayo Jenengane ngomong telek. Ayo. Iki Manjake. gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani? Pak Dak, lho kowe iki iso bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wong makelar to kae. Ora sae. Ngono aku, wis Den, aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Doniken. Apa? Mas Dak kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora iso Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anoto. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindahgon mawon. Halo, nang TV enek lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih, pripun Pak? Wis Bapak? anu arep golek darang liyane. Bener. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa seno mboten ngomong. Ndak gelu sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, lan uga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Ah, kuwi Alhamdulillah. sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Bagian keamanan mau ning ndi to jare? Lah wong dalang telu lho. Seragame putih. Jane papat. Suliye Mas Warsino slek. Lho iya, dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh. Iki nandakake bahwa saya tuh seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi enek irenge kok kaya telek cecak nek putih karo ireng kok. Wong ki ora ono sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Ben ketale Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Keru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Ketelek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusukke. Lah Sing penting sarwa sila ya. Aku tenan aku kok anggere mbok sakiti meneh, aku ora melu kule. Melu panom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buaya akeh sing lho. salah niku gancane Pak Degareng kok Pak. Lah nggih. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Kuwi Menyesuaikan cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Kuwi arep tagapan apa minggat? Tagapan sewengi makan se. Lah ben sarimbut tok. Saribet.
Ribet sari Cahayu kowe matur Pak Dani sik jajal. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Sak rombonge nek kaya kerupuk. Bar dodol kerupuk kok piye kok. Oh, dadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jajar Mas Gareng. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Nggih. Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Anak putune. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok Pak nggih. Nggih. Oh iya orang nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih sampun Mbah. Nggih to Mbah. Jangan Iya. ngrasa ngoten mboten Mbah. Iya, bener. Lah iya. Oh dandres. Ora apa-apa sempaku tak cantolne genteng. Aduh. Tak jiko. Nekat. Lar juga ki apa ngerti wancine ning nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis men arep dijiko. Wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok Gareng kuwi nek turu. Maka ngenteni. Ora tau mbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten anu penyuwunan wonten ingkang ngersakaken lagon pepeling. Ah, Nggih. pepeling, lajeng menapa malih? Iki boko siji aja. Oke, geduk niken pepeling, Nduk. Kene, Nduk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning ndi? Ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ah, iki ditinting. Nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Niken yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh, nggih. Dadi kowe kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh entuk tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah, iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati Lah kan. nggih pripun, Pak? Wonten Jebul ana sing ngresake pepeling mau, ana meneh sing ngresake pepeling kadangku Taruna Mas Saiful. Oh, nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi Degan. degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok, sing ora trah ora kok. Apa? Lho, ora Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah lho. Trahane. Kuwi terhane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja degan. Memangsamu aku berut kok iki. Memang krabil Kapil. kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo Ade. Loh, aku apalanku Ya dukuwi. kesuwen kok, Ora, kowe apalamu tutuke. Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lho aku aja iso kok. Sik, iki. Mbak Niken. Dalam. Mbak Niken, bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak urung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Ngene lho, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kana putih kun istana tasyaratul mutakin siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sapa sing bengok sae napa sae sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men le bawa ki selamat. Ayo budal. Amin. Lah, Iya Mas. Kasih todi saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mampir salat kang 5 waktu kudu tansah dipun lampahi
cagak agama pakartikan luhur tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya Segenti saiki anak putuku itu. Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino. Monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake aten wis tumandang wayahe sembayang tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi jaga ing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kemanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya pinatake tindak mungkar magrib lan isya jangkepi perayakane tinambah salat sunai jasrana iku perintah agama ngelingana ing donya mong sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok mung kasih